Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa. Iki ceritane Mama Susi sing dikongkon video Mbak Repa pergi ke Purwodadi ya, Mak ya. Iya. Bunda Dewi ndongsong ning isor. Dhuwur ngono lho. Sapa Mama Bunda Dewi tak video ngono lho. Apik ya, Badang. Aja gak sida. Seneni mbek pemirsa kanggo. Iki acara apa lagi, Mak? Ini kalau malam Jumat tahlilan. Hari ini kan bertepatan hari Kamis, malam Jumat ngaji Mbah Iyo. Iki wis gawe bumbu soto. Jadi Iki ayame wis digodhoki karo mbaknya. Iki ndoke. Banyak iki lapone tambah jenengan ketek mang uplek kae, Mbah. isah-isah wajan. Iki Mak Jah iki tak takoki, Mak, awakmu rasane piye, Mak? Iya ya, agar wis turu, wis penak ya, Mbak. Ngono. Obate Pak Silo, Mak. Iya lah, obatnya Dipijeti ora, Mak? Ah, boro-boro dipijeti. Wonge dhewe ger-ger kok boro-boro pijeti. Oh, Soalnya kan dirimu mulai dinopo kan ning gone Iya. Mak Pah. Lah yo ngono lho Mbah, maksudku ki lho Mbah, basa-basi nek ora dipijeti yo Mbah yo. Iki Mas suami tidak mapenggo sapa, Mak? Iki apa goreng Pak? Iki penggoreng iki ya pemirsa ya. Wajan. Wajan ya wis. Engko tak lanjut lah ya Mak Jah ya. Oke. Iki tak lanjut yo anakku mulai sekolah kayak ngene rupane ya Allah. Gusti ya Allah. Kowe iso kelambenan ora ya? Wes HP terus. Kowe gantuk sesuai yo, no kuwi jelek yo. Diambil ora? Diambil. Diambil. Tak hitung sampai 3. Loh, malah dipancali. Iki kelakuane Jah iki rada ngono iki. Lho, iki wis ilang sing jenenge Al. Ya Allah, ki mang lagi tak. Nek di Mas Al yo. Mas Al. Mas Al mancing, Mak Jah mau ambil serai. Iki ngerti yo. Omah iki urung tak resiki, sing ngene iki lagi petak resiki. Ora mancing lho panas ya Allah Gusti, mentor-mentor ngene. Kae Mak Jah njikuk serai. Serai ku ndadi ya. Ora ketok rupane, Mak. Wes. Pokoke mancing, Mak. Sak kandhani panase kok ngene iki rasa mancing ya, Le. Iki lagi resik-resik aku. Soalnya Mbak Repa ijek ning Purwodadi. Iki dapure irung tak resiki. Wis ben. Lihatlah cucianku. Astagfirullahaladzim. Kae cuciane Dewi Sumbi. Sak mono kae. Iki cucianku ya sakmene kae wisan. Sik, engko nek sing bagian perikunan ya tak potong ya. Aku salah lagi latihan nyeting ya. Maaf kalau belum bisa. Weh, ini kok Maja sama Mbahnya sudah santai-santai nih. Belum santai dong, belum maru kok. Ayam goreng wis dipotong. Ayam gorengnya sudah matang. Nih, Adek. Lo buka, ini ada goreng ini. Mana. Ya Allah, sudah matang. Kita lagi siap mencicipi, Mak. Dari dong tak apa-apa. Ki apa, Mak? Semongko, Ini brambang. ceritanya begini ya. Jadi semangka 35 ya. Iya. Lah kan duit susuk 15.000 ra duwe. Eh. Terus bawang ae sih. Iya, pinter ya. Bawang ndak murah meriah 15.000. Kira 15.000 kilo. Iya. Kasih murah. Paling kantan ndek dikeki. Paling iki kan. Ini gue siapa? Mbak Ya, aku jenenge orang murah, Mak. Nek Mbak Dewi. Karena dia mertua untuk Untuk mantu. Iya, ya Mak, ya bener, Mak. Nek jajal sing tuku aku ya, Mak ya. Kan ya beda ya, Mak ya. Aku yang gumun. Entek ya. Berapa kali gede-gede ya, Mak ya. Ya Allah. 15.000 tempat aku Bisa ngapain? Ya Allah, Mak. Aku nera kegelen. Ya Allah, Bunda Dewi urung adang. Pak Toyo ra dimasakno. Maksudnya ngene iku tak ngene kene lah. Kok nek makan gegender. Wow. Kok keton aku. Ora Bunda Dewi. Ora lagi tak zoom. Lah, sikilem tutupi.
Sing kaya pitik potong wi. Aku juga kudung to nak. Ya Allah Gusti, Bunda Dewi. Kumbanem nek ngalang-alangi kumbanku ya. Sik tak njikno kerudung Bu Haji. Nyamit Alhamdulillah, donane dadi kaji. keseteng sithik wi. Engko kon nutupi kembang-kembang ya. Piye kandhane kan? Iki bunga-bungane Bu Dewi. Aku ki pokoknya nyutengku sekarep. Salahe repang ngongkon aku deh. Jangan salahkan diriku ya. Pokoknya nek wonge protes, "Mama ora godak gak konten. Bunda ora godak, gawe dhewe." Ngono ya. Nenek Bunda ki juga pesan. Tapi kan Bunda ini mah hari ini sibuk banget. Bunda hari ini banyak acara. Delok to. Aku ki mah ya baris resik wi, omahku wis tak resik-resik wi. Sampai saisi-isine tak guwaki. Mari ngene kok kentar kene, notoi. Ya noto. Soalnya kan iki ngaji ya pemirsa setiap hari malam Jumat sampai 40 harinya Mbah Yiku ngaji neng kene terus. Soalnya terakhir kali ibunda kita yang tercinta itu bersemayamkan ku nang kene ya. Ya wis gak apa-apa sih padha omahe anake dhewe kok. Ning nek sampamane pemirsa akeh protes, kenapa tidak di sana? Kenapa tidak di depan? Padahal ning ngarep iku ya padha ae, ning nguri ya padha ae. Ning tengah ya padha ae. Engko nek ditokokno nang Bu Yuni ku nangis sedina suwengi ra meneng-meneng ya pemirsa ya. Alok tikek ngene Bunda Dewi, redep kok nek wis bar lagi nangis. Hau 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 hau. Engko nangis ini ngene. Hatiku loro Mbak Susi. Sakit hatiku, Mbak. Nangis. Nangis ya nangis aku ya meneng ngono. Mas Teki kok enak eling kok bek. Ya memang tidak bisa kita pungkiri. Aku pun saat sendirian pun juga merasakan hal seperti ibu cuman isuk kan wis rene to. Mari-mari anu kan disebut gak dulu Mbak ngedokan tapi. Nah, itu jadi momen Langsung kayak momen kita soalnya. Ngene. Bayi mau kayak sarapan apa jadi kayak ijek. Heeh. Kok Jadi terngiang-ngiang ngono lho piye yo. soalnya kan nek isuk kan kulino kene gantian yo sama mau sing Nyoto iki dhuwur mung ndasku kok berarti. wi karo ndek mang ketok sempake Pak Owi makane tak ketokno siram bloko. Ngono lho ceritanya. Lawang tak syuting sepak bloko ya mak makane tak ketokno sirahe tok, Mbah. Nggih kumbang nggih Mbak kumbang kan sing Lah yo. mosok wong amek gak sepak. Aku mang resik-resik kamare lah iyo ngene wi. Nggih Mbak. Heeh, Mbah. Asline iki malah sing bener rasa nganggo. Memang niku Mbak nek malam niku disaranke mboten usah ngangge Mbak. Soalnya niku kangge kesehatan. Untuk kesehatan biar itu BH sama celana dalam itu dilepas. Oh gitu. Nggih, kalau malam. Gitu kok. Jadi biar ini bernapas. Enggak tahu saya. Kan soalnya seharian dicancang nih Mbak. Bener Mbak ya. Piye mbahnya? Jenengan tak cancang sedina coplok Mbah ngubungi coplok. Ngono Mak Jas sing dicoplok ya genten digoleki Pak Silo. Piye jenengan kuwi? Kuwi Mbah Man. Ya kalau gini Mbak, maksudnya kan Nggih. maksudnya ora kalau ini jam 6 lah. Iya lah, Mbak. Ya wis lah. Tapi 6 tuwek iku padha ae, Mbah. Tapi gak Mbak, itu kan beda lah. Mboten. Koncone lho Mbak. Impro nang pimpinan kan yo wis. Maksudnya ngene lho, Mbah, kalau tua tuh semakin menjadi teman dan saudara. Teman ngono. yo, maksudnya jadi teman gitu loh. Teman tukaran ya, Mak ya. Iku nek terutama kayak teman tukaran ya. Jeng-jeng enggak? Aku nek juga menengahi kok. Piye, Mbak? Jeng-jeng. Nggak tahu, Mbak. Gak kudu takon. Berarti silent. Tenang Mbak, gak kudu takon aku gak kudu Ya takon. wes. Dengarkan para laki-laki yang sudah tua. Jinjeng-jinjeng. Kalau kalian jinjeng-jinjeng, Maksudnya jangan harap ditanya kaum wanita. Jeng Mak. Iki beda mbek iki Master Chef iki jeng-jeng iki. Apa nek iki? Piye? Iki nek bar bojone muring-muring dekne meneng ae. Kok nek bojone meneng langsung dekne wah. Nggih ya. Ngono kuwi sing lanang mek nyaur iya. Kok tapi nek genten umate ya genten sing lanang ngomong sedasa wengi. bisa juga bau balong ya.
Kang mesti sansong bareng mah. Aku sapan wik mbok wangi. Sesuk ya wik. Apa? Wangi boba. Wah, aku ki mau beban dhewe deh. Ya Kan kowe perkasa wik. iya, maksudnya gue kan ada anakmu besar-besar sudah ya Ki. Nah, udah aku anakku besar-besar dari cuma juga ada nyoma kabeh. Sesuk tapi Repa wis tak omongi mang tak kasih mandat, Pak. Kan saiki dina iki lunga. Sesuk ki tak pasrahi mbah ya wis mah. Anakku sendiri Sama sekolah. kan gak selesai gimana? Apa? Pundi? Bau-bau Dengan cara ngomong sewan. Niki walak urung tak umbahi, Mbah. Ya mah cek numpuk. Satu bilang. Kuwi mah sak gunung anakan ki Mang Mbah. Pokoke cara ngono. Oh, alah ngrasakno Mbah, Mbah. Iki engko kursi-kursi engko ditokno kabeh ya, pemirsa ya. Mendek sono apa aku tak kok. Aku ndek esuk mang semedi, Mbah. Ceritane. Boleh masuk. Kon anu lah. Aku golek wangsit sapa ngerti entuk wangsit, Mbah, ngono lho, Mbah. Orang arah duit ndone ra goleki. Nah, iki astagfirullahaladzim, wajahmu aja ya. Le, kowe sak joget dadi paskibraka rupane nek koyo Kon dia lepas kibra. nggih. Tapi dekne ngomong ngene, laki-laki itu tidak takut hitam, mah. Ya ya le. Emang bakal di, Le? Berpancing. Mancing to apa? Bondes. Mancing perkara apa mancing tenan? Mancing tenan kok. Mancing tenan. Ada di kane mah. Lah pancingan wak apa? Iwak nila. Wak nila, entuk pira? Mbak telu. Telu tok. Lah kaya otak bagian ya berarti. Kem Gedene sakmene. Mosok. So. Lah ngono jare ndak kowe njaluk siji, kancam loro, ndak Oh, tak ngono. kebakar-bakar kok. Sesuk. Kapan? Sesuk. Kayane bakar-bakar sesuk. Timbangan nek kowe Enak ngeteni. dibakar iki. Delok iku kulem. Ya Allah, hi. Iki anakku ndek ben teko rene iki rupane resik saiki dadi kok ngene. Dipanas karo Pak Tentara, gak apa-apa le ya. Berjuang 45. Kowe ning 45? Berjuang 45 aku sampai tanggal 17 ya. Murah. Heh? 15 ya. 15. 16 op. Iya lah, jadi itu mas Itu wis gak upacarane. Yo 17 pelaksanaan. Deso. Ya kan 15 kan latihan terakhir. Maksudnya kan tetap sampai tanggal 17, ah. Iya, tenang. Dah yo tek lah seragame. Kami tak roh aku. Oh tidak tahu lah. Dikek kok kono. Apa seragam karanggoni? Putih yes, gak apa-apa. Dekne ning kene alhamdulillah ya pemirsa gelem melok kegiatan ngono ngene. Ning kono ya Allah blas keptaplas iki nek bengi men dolanan iki terus karo tak gaco siramu. Neh. Delok pas totem pira? Peh. Epo. Delana. Lagi kelas loro apa disandi wik ya. Tak takoki gak ngaku. Pira sandi 6? Epo Jawablah jujur kepadaku ya anu Al. Tak kandakno anu iku. Ndayan wow. Sudah mau mateng ini. Tinggal belek-gutuk ya, Mak ya. Iki kuah soto ya, pemirsa. Soto kemiri, bukan soto bening. Kalau di Lamongan kan biasanya soto bening. Nah, ini kene sotone soto kemiri pakai santen. Ini Master Sepe, bagi yang mau pesan bisa hubungi Mak Ja dengan nomor telepon piro Mak Ja? Gandul gapat-gapat. Iya, karena aku. Pokoknya sekarang pokoknya. Iya. Iki segone mbahnya. Iya. Segone arep ngaru iki ya. Engko dadine wis ngaru kare nampung. Kok pokoke kira-kira magrib mateng ya, Mak? Mateng ya. Soalnya iki wetengku ngeleh, Mak. Lah iki dilungkas ya segone. Ceritane ora pokok piye, Mak, weteng. Ya Allah, awak sampeyan gedene sik wetenge sik ngeleh. Bangeten ya, ya. Lah weteng gede kalau ndak ngeleh weteng gede. Iki kira suwir-suwir. Sambelnya di, Mak? Wes, sambel engko digawe iki kono ning kulkas. Ya, oke. Lanjut, Mak Ja. Sambel ya. Ndi, Mbah? Ini sambelnya. Tek sithik, Mbah. Kuwi ini kulkas akeh. Engko neh, Mbah. Iki tak entekno aku tok, Mbah. Oh, makane mesti. Iya, Mbah. Oke, Mbah. Aja dianu. Oke, Mbah. Mak Ja, aku tak bertanya padamu. Kenapa? Pempesnya mbokku mang mbok pendem, Mak. Iki pendem nek gak dipendem wis piye. Heeh. Kolakku eton-etonen.
Sampeyan etan-etanan. Ya, nek cucu kan iya ya dua mak ini. ya. Wong sampean bendina celuki mak ya. Iya, piye. Angger-angger mak. Jaga malah piye kok. Mak Yo, ya. jadi anu, jadi apa jadi jadi kubur. Bertak mbok kubur kok aku ngene kali tani-tanen mah. Iki yo cara mono ngene ya pemirsa yo. Pempesku sing tukang gantiani aku, sing tukang gua mak. Jadi kita berdua itu bagian per pempesan. Tapi yo gak apa-apa ya mak yo wis. Gak mampu-mampunan cuma yo kadang kadang lek pas eling yo piye yo tapi nek wis ngene iki yo wis gak apa-apa kita ikhlaskan doa terbaik kanggo ibu kita, kanggo mbokku, mbok sis. Sebelumnya aku ndekne saurunge nyampe ngono ku bengine yo ceritane aku panjang lebar mak. Wakih ceritane aku iki. Kok nek tak critakno ki aku gak mentolo ngomong. Dadi wis gak usah aku ceritakan. Dadi ndekne koyo mungkin krasa ya Mbah yo. Krasa awake aku ketoke wis. Tapi terakhir ngomongnya itu aku wis kesel. Jadi pokoknya aku wis kesel. Ya memang setiap sing ditemoni iki kabeh dijaluki sepuro kaya ndekne rumangsa kaya wis rasa ngono ya mak ya. Dadi iki nek awake ndekne iki wis piye ngono wis iso wis kesel. Ya wis gak nyalahno ya mak ya. Wis mak dan ditutupno jangan mak. Aku wetengku wis kelitik-kelitik mak. Ya. Kowe kena apa? Mulai-mulai kok nangis? Aku gak dikai man, Pakku. Banget temen lah Pak Aku Tentara. jangan Pakku mangan, ya Allah. Pak O, kenapa anakmu tidak openi? Mereka berdua. Nah, awar senengku. Kayak marah barbar lah, Bun. Mbak gue aja lho mbak. Nah, iki keladine salwa bloko sampe ning kene. Wah, tadi sini dipangan apa lewat kata mang? Bungo ae. Aku suara lah. Kayak lesu ah. Podo wae aku lagi lesu ah. Ning mak ceh rung mateng.